Ugi matur sembah nuwun menika kunjungan keluarga besar Bapak Gopur dan juga Pak Gopur, Ibu. Gopur wilujeng siang. Awake dhewe kepomo tenan dikai papan panggonan sing jembar. Enak ya, Om. Oh, tanpa suka nek sukete belas iki. Iki bar diwaton ya. Iya tak kira kok dibesek tok. Iki awake dhewe karo mlaku-mlaku rono Mbak Dian sinambi nenggo rawuh adawipun saking sedaya para tamu sak rampitipun anggere bidadaran sumangga siang menengkang badin derek miyak sepining swasana. Binoko kalih ngatur panjenipun Bapak Gopur monggo Allah salam apa. Njih ngaturaken wilujeng siang. Sudah pasti itu matur sembah nuwun wis nimbali awake dhewe ya Om sak rencang. Pun niki mau anu karo disampaikan no. Yeah. Niki mau sinaosa dereng nyambut gawe pun dilunasi kalih Mas Sunar Pak. Ya dereng nyambut wis diamplopi. Sing disunat di Aska. Di Aska. Iya, di Aska. Udah sembuh belum ini di Aska? Oh, panggilannya di Fatur. Oh, okay. Di Fatur. Heeh. Oh, jenengan ki ngerti. Iki jenenge lak Fatur Aska Pratama. Fatur Aska Pratama. Anak pertama nggih, Pak? Pak Gofur. Tak takoni iki wis garing, Dik. Udah Om, udah berani nyawer, oke aku ya ngono. Laiki. Iki ngatur ki apa sing jumbuh kali swasana? Ya. Apa? Ya apa kenal ta karo sing ibote sajake kok pandang-pandangan mata iki? Kenal ta? Ono kenal no, kenal biasane kono tahu hatiku. Wes, ya. Langsung Mas. Nek ngerti seratenane nggih monggo. Menika ugi ngaturaken wilujeng siang Mbak Dian, nutur kasihipun para tamu ingkang sawan tapis nembe rawuh ngaturaken gunging panuwun sugeng siang sembah nuwun rawuhipun. Nggih, niki Pak Gofur itu keluarga besar dari saking pundi, Pak? Jawine? Saking Klaten. Klaten. Ya, waduh, Klaten bersinar. Iya. Kok ngerti toh? Hah? Klaten bersinar. Lah iya, lah tangga kowe. Oh, nek Semen apa? Semen itu apa? Apa ya? Mosok semen suram. Semen itu tersenyum itu ya. Gagak hitam. Ayo. Ayo mudang Dik Fatur Aska dulu. Dik Fatur Aska Pratama. Iya. Menandakan anak yang pertama. Anakku sing bagus dewe Sone iki sing apik. Sone Jantino. Aku masih nggawa botol rupane biru mek ternyata. Endi lho? Lah iki lho lagi disuntak. Tak waca tulisane tak kira bintang dibeke udu sira. Ngawur. Aduh. Lah iya lah tak kira mek teratap. Ah kesenengan kowe. Lah iya urung nyambut gawe kok wis cemawis kabeh aku. Besok pinter sekolah. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku samestine. Menika mirunggen ngundang anak panjenipun Dik Fatur. Adungane muga-muga besok bisa gawe bombonge wong tua mendem jero mikul dhuwur wong tua. Amin. Yeah. Semoga. Yeah.
swara ku kok rame terus sebelah kono gitu. Pokoke pokoke nang ger sajene komplit wong biasane iku jadah. Lah nggih. Iki apa emange? Wah, wis metu kabeh to? Iki enek durian, enek dondong komplit. Ya iki durene. Dari apa? Kae durene. Oh iya. Komplit pokoke ya. Putra Nuswantara sampun dipun aturaken minangka tetenger suwanipun saking Bala Dewi.